Beberapa hari ini, beberapa minggu ini mulai terkenal, Bib, namanya apa namanya tadi itu? Dekengan Pusat. Kalau yang dimaksud itu adalah perorangan dan bukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, itu jelas keliru. Yang membuat kita bisa percaya diri seperti ini tentang masa depan kita, bukan hanya di dunia ini, bahkan di akhirat nanti, adalah ketika sandaran kita adalah Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau yang dimaksud dengan pusat selain makhluk, berarti itu adalah Allah Azza wa Jalla. Tidak ada satupun di antara kita yang layak untuk menjadi pusatnya siapapun. Tidak ada, tidak ada. Gak wani, Pak, gak wani. Nyafaati bedindang-bedindang sakmene akeh gak ngatasi, Pak. Gak ngatasi, Pak, gak ngatasi, Pak. Aku wis melu madhab Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, nafsi, nafsi. Mrihatinake ingsun ing awak ingsun, gak melu-melu kuwi terserah. Gus, niku lho riyin follower jenengan, gak duwe akun aku. Gak duwe akun aku. Sing duwe Habib Bidin, gak melu-melu aku. Mboten, niku riyin jamaah jenengan, Gus, niku riyin nderek jenengan, gak. Niku santri jenengan, gak iso, santrine mbah iku, duduk santriku aku. Santrine mbahku, santrine bapakku, duduk santri, gak melu-melu. Pokok endang selamat suka apa itu namanya? Perawatan. Jenengan nate perawatan, Bib? Iya. Saya takoki saiki, Mbah Habib Bidin padang gak wajah? Mening. Ya, bagus, aku langsung paham kuwi bahasa mening. Mas yo ning aku gak pati enek bahasa mening. Mergo di kitab yang lain Abdul Faraj Ibnul Jauzi itu mengatakan bahwa idza aradallahu bi 'abdin khaira yassara lisanahu ala shalah ala nabi. Kalau memang kamu itu nasibnya baik, mulai di dunia ini sampai nanti di akhirat, pasti Allah Ta'ala akan takdirkan kamu untuk mudah membaca sholawat. Tapi wa idza arada Allahu bi 'abdin syarra, langsung habasa lisanahu anis shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang kamu itu nasibnya sial, pasti akan dibuat sulit untuk ikut sholawatan atau ikut membaca sholawat kepada baginda Nabi. Niku pun gawan niku. Pun iku ya dawa pisan kitab iku. Aku mek eling ngarepe tok, pokoke dawa sampai ning ngesor iku kama anna shalah tunawwirul qulub fa innaha tunawwirud dhawahir. Tunawwirud dhawahir. Sebagaimana shalah punya kemampuan untuk menerangkan hati kita, tapi shalah juga mampu menerangkan wajah kita. Jadi ini awakmu wajahnya kok butek, ora patek glowing, potensi paling tinggi menurut kitab-kitab yang kita miliki adalah kamu kurang baca sholawat. Itulah kenapa kemudian para habaib, para ulama, para kiai rata-rata wajah padang-padang. Aku lo setengah kiai ya lumayan. Ya. Nggih, ngapunten. Tenan. Alah, musuh awakmu jan. Alah, awakmu mbek aku padha, pokoke tujuane ning kene Kanjeng Nabi kula dugi selawatan. Pokoke kula benjing jenengan syafaati. Mek ngono tok asline. Wis ora butuh liyane awake dhewe. Kula niku jenengan syafaati mulai teng donya niki sampai benjing teng akhirat. Lho tenan niku. Sembarang kali butuh syafaat lho, Pak. Butuh Kanjeng Nabi tenan. Ora mungkin ora. Semuanya itu. Kamu itu kalau ada kesulitan-kesulitan tolong. Mergo wasabiah, manfaat berikutnya atau keramat berikutnya adalah qada'ul hawaij wal autar. Qada'ul hawaij wal autar. Semua kebutuhan-kebutuhan kita, harapan dan cita-cita kita akan sangat dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala ketika yang menyampaikan adalah Rasulullah. Dan kapan Rasulullah menyampaikan itu? Ya ketika kenal dengan kita. Karena Kanjeng Nabi piyambak nggih dawuh, aku gak kenal kabeh umat-umat setelah ini kecuali atas sholawatnya kepadaku. Nggih, Habib. Nggih, Habib. Saya ini tidak kenal dengan umat saya setelah ini kecuali karena bacaan sholawatnya kepadaku. Makanya selama awakmu gak dikenal Kanjeng Nabi, jangan harap kamu kemudian mendapatkan kemudahan dari Allah yang menjadi kekasihnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya kenalono se, aku lho ben cedek ambek Habib Bidin lho, sing gak kenali saudara Huda. Ndi menungsane? Nggih, sakit. Oh sakit. Wah, muga-muga ndang sehat lah. Muga-muga ndang sehat. Nggih saudara Huda. Ya tapi kula gak wani gojloki saudara Huda. Mergo jenenge niku sami kalih bapak kula. Nggih. Mboten wani kula. Wes, gak kon ganti jenenge saudara. Apa lah ngono. Kok jenenge huda. Padahal kan Kanjeng Nabi ya dawuh, "Assalamatu ala man ittaba'al huda." Lek pengen selamat melu Pak Huda. Wah. Lho iki lah mestine kan ngono iki mesti ya. Wah, kan ya bahaya tenan ya. Lah kok saiki sakit. Waduh, aduh. Muga-muga sehat lah. Itu. Kemudian karomah berikutnya adalah kita ini dipastikan masuk surga. Bi barakatis shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surga, wis to. Bocah surga iku gak kangelan mlebokne wong-wong melas kaya awakmu ngene iki. Tuh. Pancen jatahe wong surga iku jatah melas, Pak. Malah sing gagah-gagah iku rada angel mlebu di surga. Lek sing bentuke butek-butek gak jelas ngene iki, wis akeh iku nang surga. Akeh tenan. Omone butek bodoh, masyaallah. Akeh tenan. Mergo aksaru ahli jannah al bulhu. Rata-rata penghuni surga itu adalah orang yang bodoh-bodoh. Tapi salah paham kowe. Artinya aja dianggap goblok sing piye gak, tapi bodoh akan urusan-urusan kemaksiatan dan kemungkaran. Lah, iki malam apa iki mau? Malam Kemis, bayangno. Cara aku santri, malam Kemis ini adalah malam Minggu kita. Harusnya orang itu kalau malam liburan harusnya cari hiburan. Iki lho malah solawatan, bayangno. Karena di otak kita tidak ada tahu kecuali tempat solawat. Oh, kan keren, eh? Lo keren itu. Kudune kaya awake dhewe jek enom, jek semangat, jek sehat, rada duwe sangu. Harusnya tidak tempat seperti ini yang kita datangi. Tapi karena kita adalah al-bulhu, orang yang nggak ngerti dengan hiburan dan kebahagiaan kecuali membaca, mendengarkan sholawat terhadap Kanjeng Nabi. Ya iki wis penghuni surga sing paling akeh ya modele ngene iki. Wis mau welas-welas ngene iki. Wis ora kafe-kafenan, modele ombenane ya es teh ngono kae. Sing sedotane ceblok ping 3 ngono kuwi. Wis penghuni surga tenan iku, eh. Positif iku. Loh, tenan orang yang tahan banting, yang tahes, benar-benar hamba Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan keridhaan. Ngeten iki, sedotan ceblok ping 7 lho panggah diombe. Jajal wong-wong sing ribet ngono kae, eh, ribet sedotane kudu piye, opo wis wis. Angel mlebu surga ngono kuwi. Wong dhek ning donya wis ngisap wong pirang-pirang, ning akhirat mesti dihisab ambek Allah Subhanahu wa taala sak abot-abote. Lah awake dhewe los ngene iki. Los positif kuwi. Iku ya tapi tukonono kuwi. Aja omong tok kowe iki. Kuwi selawatan sangu ora kowe iki? Masya Allah. Beh, lah iki lah ngene iki lah. Umat Kanjeng Nabi, bondo nekat. Kula tasih emut niki kelingan iki. Kula tasih emut suatu ketika saya itu baca status dari satu ustaz dari Pondok Lirboyo. Kula pertama kali ini muskil gitu. Karena nalika kula maca status niku tulisannya ngeten. Tolonglah teman-teman santri, jangan terlalu memberatkan Rasulullah untuk nyafaati kalian. Kula pertama niku rodok muskil. Akhirnya suwi-suwi, kula niku mulai sadar, memang Kanjeng Nabi yang membuat Kanjeng Nabi itu lama tidak segera masuk surga, padahal Kanjeng Nabi adalah pembuka pintunya. Itu adalah karena harus menolong bocah-bocah Sragen model ngeten-ngeten iki. Loh, iya positif kuwi. Memang begitu, memang begitu. Karena Kanjeng Nabi itu memang selalu diingatkan oleh para malaikat atas perintah Allah Subhanahu wa taala, siapapun yang masih ada keimanan dalam hatinya, itu tolong diangkat. Siapapun yang masih ada keyakinan kepada Allah dan Rasulullah dan apapun yang beliau bawa, itu tolong diangkat dari neraka. Dan itu sangat merepotkan. Harusnya Kanjeng Nabi sebagai orang yang kita sandari, harusnya beliau masuk pertama kali dan menikmati itu semua pertama kali. Tapi prakteknya tidak nulungi bedidang-bedidang ngeten iki lho. Ya Allah, sami kali jenengan, Beb. Lek jenengan jamaah tambah kathah, waduh, penggawean jenengan tambah kathah, Beb, saestu. Oh, saestu, Beb, saestu. Pun cekap ngeten-ngeten iki mawon pun mboten usah kathah-kathah, Beb. Dengan ngeten iki pun, eh. Saestu niku, eh. Dijauhkan dari api neraka. Dijauhkan dari api neraka. Tapi dalile dijauhkan dari api neraka iku sailengku man shalla alayya kulla yaumin alfa marrah gitu lagi, man shalla alayya kulla yaumin alfa marrah tazahzahatin nar khamsami'ati am masirata khamsimi'ati am. Kalau ada, oh keliru, man shalla alayya kulla yaumin mi'ata marrah tazahzahatin nar masirata khamsimi'ati am. Nek enek bocah Sragen setiap hari siap melakukan atau membaca sholawat 100 kali, ping 100 gak akeh, cepet kuwi ambek mau tinggal ngowoh ngono tok bar kuwi. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu, gak suwi, gak suwi, gak suwi, positif kuwi, cepet iku. Wah, apa meneh awakmu wis biasa, lisan kamu sudah mulai ringan untuk mengucapkan itu, ndak lama. Per hari berarti jarak antara kamu dan neraka itu menjauh dengan jarak 500 tahun, dengan jarak 500 tahun. Kemudian kalau yang apa namanya, yang saya maksud tadi, kalau yang alfa am itu malah ngeri lagi. Man sholla alayya alfa marah kulla yaumin iku lam yamut hatta ra'a maq'adahu minal jannah. Pokok awakmu kok gelem sedina maca selawat ping 1000. Wah, iku rada akeh lagi lek 1000 kuwi. 1000 kuwi lek modele kaya awakmu ya rada abot. Lek modele kaya Mbah Habib Bidin ya enteng-enteng ae. Tapi nek kaya modele kaya awakmu lek 1000 iki bahaya, awakmu sedekah 1000 ing Rasulullah. Awakmu lho ngetokne dhuwit 1000 ing Rasulullah, bahaya. Sak pak regane 14.000. Malah kak gawe sedekah karek 13.000. Lah ya sawi nek kok gak sida tuku rokok aku. Lek modele kaya awakmu berat iki. Tapi kalau kamu siap untuk baca sholawat 1000 setiap hari, kan habaib tujuannya gak ngaji, tapi tujuannya tabarukan. Wa akhiru da'wahum uripe mek kewarekan berkat tok, wis ngene iki. Mane ngaji yo malah amin, lakonono amin. Wis tak kesel aku, wis mulai kesel aku, wis pokoke ngono kuwi. Wis pokoke muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir lah. Wis pokoke muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir iso maca selawat ning Kanjeng Nabi. Iso demen, iso adem, iso ayem nalika maca selawat ning Kanjeng Nabi. Lan muga-muga awake dhewe diparingi padang bar selawatan ngene iki. Lha tenan iki, Pak. Muga-muga selawatan-selawatan kados ngeten iki, kados sing diwon wontenaken Habib Bidin dengan Az-Zahirnya nih. Az-Zahir niku namanya sami kalih jenengan pirsa nggih. Pondok di rumah kami itu namanya Az-Zahir, sama. Dan saya juga belum bayar royalti, atau malah Habib Bidin yang belum bayar royalti. Aku ya mikir. Karena saya mikir Zahir, Zahirul Falah di Pondok Ploso sana dengan Az-Zahir solawat hadrah ini, kalau yang lebih dulu kan harusnya bayar royalti. Ngapunten, ngapunten, ini masalah hak cipta, Bib, saestu. Ampun, ampun, ampun gadah perasaan pripun-pripun, saestu nih lagi, saestu ya, pancen jodoh biasa. Aku mbek Bidin rada jodoh aku. Maka al arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf, fama tanakara minha ikhtalaf. Pancen kadung cocok. Muga-muga jodoh iku awake dhewe kabeh Habib Bidin ora mek ning kene tok, tapi sesuk sampai sowan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ya apa sih lah, muga-muga Zahir ini, dengan adanya Zahir ini, muga-muga awake dhewe sebagai anak bangsa benar-benar menjadi pribadi-pribadi yang menarik, memiliki akhlakul karimah, memiliki karakter yang baik, memiliki apa ya, kemauan untuk ikut mewarnai bangsa ini dengan sebaik-baiknya. Muga-muga ada kabeh rukun bi barakati shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rukun itu penting, Pak. Tenan niku. Rukun itu penting. Sama niku lek pengen rukun, ora usah dadak ngurusi wong liya. Bangun dari diri kita sendiri. Mergo cara Imam Ghazali.